mangsane kok Wong aku sing dadi sing nom. Iya. Mas Akbar dadi bapakku cara ngono. Mbahku lah mbahku. Iya, Mbah. Ngono iki paling ora langsung ditandak celek lungguh sing apik. Dadak. Aduh, Ah, syukur tiban wong gunung. lagi bodoh kok wis nyicil gawe dosa lho. maringi contoh soalnya komet iki diedeli ra kaprah to. Lah kowe wis ngatung wit mau kan ora mbok salami kan malu. Alah ngono gelo layak gak payu rabi. Ora gek cara ditungno moh nesu. Aja ngono lah kowe. Lah aku lho mboten kok njunjung awak kula piyambak. Kula tak tung-tungno ngeten iki langsung jenengan mboten ate ta? Maksudnya piye? Ngetungne apa ki? Alah wis ora usah. Lho, upamane contone ngene lho. Upamane contone. Nuwun sewu Mbah Akbar. Kowe jombah to Mas ngono. Oh nggih Mas kula nggih. Iya. Nggih nyuwun pangapunten Mas Akbar. Sarane menika dinten lebaran kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula Mas Akbar. Nggih, kula ugi Cak Yon. Nggih. Mbok menawi wonten lepat, luput, nggih to? Nggih. Tembung sak kecap, tindak sak pecak menawi wonten klentak-klentune ngatur, kula nyuwun samudraning pangaksami wonten ing dinten fitri. Nggih, nggih. Lho, ngono lho carane. Sak nom-nom sik ki apa enek ngono kuwi. Sak nggonku gengset ki ora lumpuk bocah kelas 5 kelas 6 ki. Terus gerape njaluk minal aidin wal faidin gone tangga-tangga ki ya. Iya. Omahe tingkat. Kancane disetop. Aja nang kono. Nyapa? Alah, kuwi ki song ngono iki. Maksude jong iki piye? maksudnya jenenge apa? Sing diarep-arep apa aku ngono. Layak anakku budal kok sak wis diru ya ngene iki. Jajal to iso. Lho, tanganmu reget kuwi mbok dirapi. Nah, karo Dagelan kondang ora tidak menjaga kebersihan ya. nah, Pun bersih iki. Iya. Napa-napa didal lek. Lah iya. lho. Sing apik. Patrape iki lho, kelakuane iki lho, tata krama wong Jawa ki beda karo wong barat padha beda karo wong Arab. Adape iki lho adabmu Jawa Timur iki lho, kejawenmu iki dienggo. Lah iya aku ya kaya awakmu to, Mas. Endi? Ora padha. Lho. Jawa digawa, Arab digarap, barat diruwat. Lho, Ngerti ora tembung kuwi? Aku tau nggarap Arab ya kasus ya. nuwun sewu lho Mas Akbar. Iya. Kok garap Arab di kasusno ki masalahe apa? Lah urung dadi suami istri. Oh iya. Oh, alah konoan. Ukurane ya, Bos. Aduh. Mbok nganggo tembung Lah, basa krama awake dhewe iki wong Jawa kudu nglungguhi jawane lho. Nah, sing apik kaya aku mau lho paling ora ki salam sih assalamualaikum po piye. Mulane aku riyo ya ora tau metu. Sebabe Ya ora iso minta maaf wong aku ora kulino. tak warai mengke diwuruhi Lah kalih nek Mas biasane Akbar. aku salaman sing muni sing ngalami aku. Lho, kok iso ngono lho? Munine piye to, Mas? Nah, tak contoni ya. Nggih. Engko Terono tak contoni. Menawi kula wonten lepat kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Yes padha-padha. Aku ki nyontoni. Aku nyontoni ora njaluk sepura. Jaluk ya mape to, Mas. Lho kok Nyuk munyuk. apa tek? Mbok celuk tek. Ora nyeluk munyuk Maksudnya Mas Akbar ki marahi sampean. Lho, diwarai contoh kata-katane ki ngono. Alah aja ya wis padha tuweke, Dek. Oh, tuwek kok ora iso. Lah iya. Mas aku. Sedaya kalepatan kula dengan sepura nggih. Nggih. Nggih pun Lho. Wis kok gempon iki lho. nggih acarane nganten nyapa lho. Lah kowe iki ndek bodo pas anu lebaran wingi lho. Apa ora dijaluki sepura karo bojomu to? Jaluki tapi aku nganten di anak loro gak jelas belas kok. Oh, mboten jelas sih maksudnya Karepe ya kaya wong-wong kuwi anggere wis bar salin pakai bar salat Aid gitu ya. Bar salat Aid. Salat Id. Salat Id. Bar salat Id gitu. Heeh. Langsung galuk ngapura niku ya. Aku iki kadang tak engko ndak kono isin aku ngono. Terus mbok balesi. Aku ya padha mate padha gendenge ora jelas kok. Lah ngono kok jare siap arep tak jaluki ilmu tentang permantenan wong karo bojone ora akur. Lho, akur Mas. Ya cuma ora jelas ngono tok. Lah ngono kan aku nek arepe rabi ngono kan ora iso nyontok sampean. Ngono lho. Arep rabi sapa? Arep rabi sapa? Lah nek cara sampean paling cocoknya karo apa? Lah nek Mas Akbar sesuai dengan profesi. Ya. Profesi. Aku mau nih piye to? Nek niki manten anyar niki Mas nganteni sebagai anu ta? Apa ki? Anu guru. Guru kan padha karo Guru sampean. nggih, Pak nggih.
Oh, mboten. Oh, kamu. Tak cocok lho iku. Mending nekat. Aku sih isin kok bareng. Isin